kadang wis tuwa. Mengenang masa lalunya. Iya, Gus. Ayo nek ora ono capek gunung berarti ora kamilia, bener kan ndamu nang. Iki dilanjut apa gak? Ayo kare pisanya. Produser. Lho Kasturi mau dikaji Mas Turi mau. Sing dikek pajak iku tok aku ora iku piye? Nenonane. Ya. Ya. Ayo Gus. Syukur bisa nyawa. Gunung desa dadi raja. Ini ada request lagu Nelongso. Nelongso. Nah.